langsung mono madilwi ono sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara paman Plasa Jenar kaprayoga no hanggenjeng andika lenggah majaning Datulya negari Ngastina paman Patih Harya Sengguni kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi biswanipun ing abdi kepatihan namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhapada paduka anak Prabu Ngastina nggih kula tampi dawuh sami-sami mboten langkung kasekecakno anggenjeng andika lenggah kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi bapa Prabandurna kasekecakno anggenipun lenggah wonten ing Datulya negari Ngastina bapa Prabandurna ing Sukalima astaka swala sila bertapa swalu gimbal semorante hawala lha nuni nggih ger sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa ngersa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina ger anak Prabu Duryudana sampun kula tampi karya bombong raos manah mboten langkung kasekecakno anggenjeng andika lenggah bapa Prabandurna kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima Kakang Prabu Karna ing Awangga karaharjan rawuh wonten Datulya negari Ngastina Koko Prabu Basukarna kawula nun Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Raka ing Awangga tebi saking rubeda namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina Kakang Prabu Karna kula tampi karya bombong raos manah mboten langkung kasekecakno anggenjeng andika lenggah kawula nun inggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Raka ing Awangga Yayi Prabu Kadang kula apa dene sira Dimas Surtayu prayogakno ngrisi adi ngadhep ngarsanipun Kakang lan tatanan para wadyabala sartaning para Kadang Kurawa ingkang padha gantung sebo jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan ulun iki diwaji sampun boten kirang prayogi piswanipun ngabdi tuwin ingkang rayipun Surtayu lan menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina kadangipun Kakang Yayi Surtayu iya wangsul dhateng ngarsanipun paman Plasa Jenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten samangke kula wantun ambuyungi dhateng rawuh jeng andika wonten madyaning Datulaya jernyatanipun menika sanes dinten masiwakan ewadene kula ngempalaken sanggaring para sepuh wonten madyaning Datulaya paman sadèrèngipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan mboten lega raos manah kula menawi dereng wonten yosing pangandika saking para sepuh kepareng hanglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina paman Plasa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng belahan inggih namung paduka pengayoman kula sampun paring pangandikaning kados mekaten nggih estunipun ingkang bapa menika ngrumaosi bilih pejagesang kula menika nderek dhateng paduka anak Prabu mila sampun ngantos katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang bapa mboten badhe suwala tansah mastuti dhateng dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina mlengking saking menika nggih daya-daya ingkang bapa cemadhong dawuh menggah kados pundi dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna ingkang abdi kepatihan nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu ing Ngastina semanten ugi ing bapa ing Sukalima nggih ngantos kadikula jangkah daya-daya prapteng praja ing Ngastina mboten wonten ing kegumana musik salebet manahipun ing bapa ing Sukalima kejawi namung enggal kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina mila gandeng bapa sampun kepareng sowan wonten ing madyaning Datulaya mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung dawuh timbalan paduka anak Prabu ing Ngastina nggih kula aturi mbabarana ingkang sejati dhateng ing bapa ing Sukalima Yayi senajan ingkang Raka ing Awangga semanten ugi najan kadhawuhan mlampah ingkang tebih tuwin beto barang ngawrat bebasan minggah gunung
medun jurang kula mboten badhe selak. Waton sak mangke wonten dawuh saking Paduka Yayi Prabu kepareng hambabaron ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tuma Paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Dinidana long-long ramyang ninggang driya lirewang candra katawangan somo ing dias katuritan limot kabiyataning rojit ram remingdri yo so Pamararyo wonten timbalan Bawa Durna wonten timbalan ger mugi andadosna ing kawingat namun sadèrèngipun kepareng Anglubirna samudra pangaksami dadi ngeng putra ing Ngastina dene kula wantun sumalena angrumiyini dhateng wewenangipun para sepuh saha kula mboten tarosan sanggihaning para sepuh bilih dinten sakmangke kula nampi paswitanipun Brahmana enggal ingkang samangke sampun mapan wonten negari Ngastina inggih menika pun bapa Penembahan Manik Maninten. Nyatanipun sareng kula tampi pangendhanipun bapa Penembahan Manik Maninten saestu sakmangke badhe damel saya kiyat dhateng kegiatanipun para Sata Kurawa saya mimbuhi kasantosanipun negari Ngastina. Mila awon menapa menawi kula tumindhan nampi dhateng pasuwatinipun bapa Penembahan Manik Maninten ingkang sakmangke sampun lair batis nedya mbebantu dhateng pun para Sata Kurawa. Nggih nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madapada prapteng delahan. Menapa ing Paduka dawuhaken ingkang bapa mboten nedya suwala. Malah kepasang yugya katujuh ing ngenu dene Paduka anak Prabu sampun keparengan nampi paswitanipun bapa Penembahan Manik Maninten. Ing mekaten saya amimbuhi kegiatanipun para Kurawa, saya amimbuhi kasantosanipun para Kurawa langkung-langkung menawi Sang Pinandhita menika nggadahi kawruh duwen ngelmu ingkang migunani tumraping para Sata Kurawa. Awon menapa menawi tumunten sakmangke para Sata Kurawa dipun keparengaken necep ngelmunipun Sang Pinandhita menika nggih lagar kaleresan mekaten Paman Haryo Sengkuni. Namung mungging Bawa Durna kula kinten petanganipun sanes benten kalian bapa Paman Haryo Sengkuni bapa Penembahan kula aturi paring dawuh kula nuwun sewu nggih. Nadan ingkang bapa ing Sukalima mboten nami arep barbah gedang dhateng aturipun Adipati Haryo Sengkuni menika babar pisan mboten. Namung kula ugi mathuk kula ugi sarujuk menawi Paduka anak Prabu tumunten nampi dhateng wiswanipun Sang Tapa Begawan Manik Maninten. Nyatanipun nadan ingkang bapa menika klebet gurunipun para Kurawa. Ewadene dumugi sakmangke paribasanipun sampun dipun telasaken ngelmunipun ingkang bapa ing Sukalima. Mila gandeng sakmangke negari Ngastina menika wonten satunggiling Brahmana anyar katon. Ingkang samangke sampun tinampi paswitanipun dening Paduka anak Prabu Ngastina. Kula kinten cocok menawi dados aturipun Adipati Haryo Sengkuni.
Bilih mbok menawi wonten ngelmu ingkang migunani tumrapipun saking sang penemban Manik Maninten inggih badhe kaparingan dhateng Sata Kurawa sami kemawon ngenteng-entengi dhateng pedamelan kula nggih. Bapak Durna matur suwun. Dene paduka saged nampi dhateng kawontenanipun Bapak penemban Manik Maninten. Inggih mekaten gandeng sanggane para sepuh sampun saged anambi andadosaken suka marwata suta sing manahipun ingkang putra ing Astina. Ewadene sak mangke wonten bab setunggal malih ingkang badhe kula aturaken dhateng sangganing para sepuh. Menapa nggih? Kula nuwun maring hadhawuh nggih. Lanjang bab menapa malih badhe paduka ngendikaken dhateng sangganing para sepuh. Mboten sanes dinten ingkang kepengker. Mbok menawi sampun ngancik Sabtu hari kelengganingga dinten sak mangke. Kula menika nampi nawala. Wondene nawala menika sareng kula surasa. Tulising nawala. Mboten pangling ngandhap piyambak wonten tapak astanipun anak kula ing drep sila genipun Wisanggeni. Wisanggeni atur nawala dhateng paduka anak Prabu kasinggihan mekaten. Surasanipun nawala menapa nggih? Wisanggeni badhe nyuwun negari Ngastina. Wisanggeni badhe anjabel negari Ngastina. Upamiya kula maringaken sawetahipun negari Ngastina dipun suwun dening pun Wisanggeni. Ewadene kula wel nadyan namung sak sigar semangka Wisanggeni badhe nampi dhateng negari Ngastina menika kala wau. Nanging wonten madyaning nawala dipun serat menawi kula awel sarta hanglundel badhe nglilakaken negari Ngastina. Wisanggeni matur wonten madyaning nawala negari Ngastina badhe dipun rebat sarana peperangan. Paman prisa piyambak Wisanggeni menika nadyan lari wingi sonten. Ewadene piyambakipun menika babaran kayuwangan. Sinten ingkang saged ngasoraken dhateng pun Wisanggeni? Bocah ndugal kewarisan. Mongko ya wasis Waskiteng Esti kadunungan Aji Jaya Kawijayan bebasan sekti kalintang jayaning perang. Upami Wisanggeni menika mangke wantun anjabel negari Ngastina. Kula kinten boten ngantos telung kedheping paningal. Bebasan boten ngantos sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngastina mesti wangsul dhateng pangawaosipun Wisanggeni. Menawi telu mekaten kelampan lajeng Duryudana sakurawanipun badhe mapan wonten ing pundi paman? Kula aturi paring pepadhang dhateng kelampan menika Paman Haryo Sengkuni. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Menawi anggen paduka ngendikaken menika kala wau sanes Wisanggeni upaminipun piranganipun para putra sanesipun kula kinten Kurawa saged andhadhaki dhateng menapa ing dados pamutahipun lancur Pandhawa. Nanging kula matur sanes Wisanggeni namung kula nuwun sewu nggih. Nuwun sewu, Wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten nanging sampun kondhang kaluka. Wisanggeni menika ndugal kewarisan. Mongko ugi kasuwungan kasekten ingkang ngungkuli sakbarakanipun. Langkung-langkung sedaya sami cariyos. Bilih Wisanggeni menika ugi tinresnanan dening Sang Asih Prana menika dados kelangenanipun Sang Marahardika ing Ngerat. Menapa inggih badhe kelampan negari Ngastina menika mangke badhe wangsul dhateng pangawaosipun Wisanggeni. Lho, iya nuwun mapunten nggih. Menika ketingalipun perkawis ingkang enteng nanging kula nuwun sewu sampun ngantos dipun anggep enteng. Saged ugi menawi paduka nganggep perkawis menika perkawis ingkang sepele. Inggih dinten sak mangke menika negari Ngastina badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa lantaran putra paduka ing drep sila genipun Wisanggeni nggih jagat Dewa Bathara. Lajeng kula kedah kados pundi paman? Kakang Dana pripun Dewate? Sampeyan muga-muga iso nengahi perkara niki. Pripun carane Wisanggeni aja nganti nesu lan aja nganti gepuk perang negara ing Ngastina? Oh, menika gampang. Menika gampil. Menawi para sata kula wajre kaliyan putu kula pun Wisanggeni klebet anak Prabu Duryudana ugi ngutawatiraken dhateng kasantosanipun wayah kula pun Wisanggeni. Caranipun namung gampil Dewate. Caranipun kados pundi Kakang Duna? Caranipun paduka anak Prabu maringaken negari Ngastina menika dhateng pun Wisanggeni pun niku rampung. Gesita. Kok kepenak banget sampeyan paring pangandikan.
Lah kok dadi negara Ngastina diwenehke Wisanggeni. Sampeyan mau ngendika napa? Kerampunganipun perkawis menika pripun? Kerampungane nggih kaya ngoten niku nek tumrap kula. Nek nganti Ngastina dikukup Wisanggeni terus kula nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana sak Kurawanipun manggen wonten ing pundi? Kula nuwun sewu lho Dipati, Kurawa menika mboten sekedhik. Kurawa menika 100. Tor Kurawa menika kasunungan Debya Surasekti Kalintang awit nampi ngelmu-ngelmu saking kula. Menawi anak Prabu Duryudana kersa nilar negari Ngastina, tumunten bedah negara Banda Ratu Mboyong Putri. Menika mboten badhe kangelan. Bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nanging kula nuwun sewu menawi paduka badhe ngekahi negari Ngastina, monggo sing njaluk negara menika Wisanggeni. Kula nuwun sewu, Nger. Kula piyambak kemawon kula nuwun sewu, nadyan kula menika sampun sepuh, kula menika sampun madheg brahmana. Turta kula menika gurune wong perang, gurune wong duweni ngelmu guna kasantikan. Nek krungu jeneng Wisanggeni menika nuwun sewu, gitak kula mrindi lho, Nger. Gitak kula mrindi. Mergi bocah menika kula nuwun sewu, saged sinebat menika wiji sejati tegesipun tukulipun wonten ing jagat menika pancen nalika semanten kababar wonten ing Kayuwangan. Wisanggeni lairipun sampun ketula-tula. Ajeng diobong dening para dewa. Ewadene nalika Wisanggeni manjing telenging kalah Candra Dimuka. Menika mboten kobong, kawah menika tumuli asrep awit kenging dayaning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang ingkang mitulungi dhateng pun Wisanggeni. Wekasan Wisanggeni lajeng katampi minangka dados kelangananipun Sang Hyang Bathara Wenang. Lah wonten mriki menika nggih, wonten mrika ing bebayani. Nuwun sewu. Apa kira-kira Kurawa ora iso ngalahke Wisanggeni? Pun totoan mawon. Mboten sakakean gunung sing tanpa guna. Nek pancen Kurawa iso ngalahke Wisanggeni, saka 5 sak wewengkone mangpek. Ning nek Wisanggeni menika mengke menang karo para sata Kurawa, Plasa Jenar sak wewengkone kula pek Dipati. Kok nganti tekan semono sampeyan ling ngajak totoan kali kula. Lho, nyatane pun bola-bali kula niku mbuktekke. Kurawa niku nuwun sewu sing dindelke apa kula tak takon. Kurawa niku sing dindelke sapa? Dursasana apa? Nika lemu pancen gagah ning glomyor. Nggih. Ora duwe kekuatan apa-apa, kluntrak-kluntruk. Nggih. Sing ajeng digondolke sapa kula tak takon. Kurawa niku mboten wonten sing dindelke. Kurawa ki aja kok gelut karo Wisanggeni, karo Petra wae kalah kok. Cobi, ajeng musuh Wisanggeni. Monggo Wisanggeni niku nuwun sewu lho, kula mboten meden-medeni. Wisanggeni menika temu pundi papan mboten tau pisah karo kakangne Wisanggeni Antasena. Lah niku nek nganti Wisanggeni menika mengke sowan dhateng negari Ngastina karo Antasena. Pun Dipati, pun pan sampean mang matur anak Prabu Duryudana kon golek kontrakan liyane negara Ngastina. Nggih. Nyemlangi. Nek nganti mengke Wisanggeni sing dadi juru wicara, Antasena sing tumandang karya, menika saya nyemelangi. Loro-lorone pancen dugal warisan. Loro-lorone pancen niku mujudake satriya sejati, jatining satriya nadang ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe nuwun sewu tata susila dhateng sak pepadhanipun. Ning pancen wong loro niku tinesnanan dening para dewa, tinesnanan dening para Jawata. Boten bobotuna inggih. Dados srana ingkang langkung prayogi panjenengan maringaken negari Ngastina. Menawi para Kurawa tasih kepengin wetah 100 menika negari Ngastina kaparingaken dhateng pun Wisanggeni. Dumunten kula bedah negari, pindah negari. Banda Ratu Mboyong Putri sampun ngantos panjenengan ngekahi negari Ngastina. Menawi paduka anak Prabu wantun ngekahi negari Ngastina dhateng pun Wisanggeni, menawi ngantos Wisanggeni menika mangke lajeng murka, murina tegesipun badhe nyuwun negari Ngastina menika kanthi sarana peperangan. Kula nuwun sewu lho, Nger. Bebasan kula kinten kados babatan pacing pejahipun para punggawa para prajurit negari Ngastina menawi mantun mengsah Wisanggeni kan wayah kula pun Antasena. Pripun paman? Inggih kula nggih mboten isa matur nggih. Kedah kados pundi nyatanipun Kakang Duna sampun paring dawuh mekaten. Cobi to, napa sing ngendikake Kakang Duna menika kepara saestu. Kurawa menika mboten wonten ingkang dipun delaken. Kartomarma menika nek perang nomor 1 ning blas ora tau menang. Mesti kalah. Swatama menika ya anak Pendhita Durna ning nuwun sewu ya kalahan. Dursasana niku nek kon perang malah guyon, malah gojek. Menika Dursasana. Janjanipun mboten wonten ingkang dipun delaken. Cobi to.
menawi ngantos mangke dipun obrak-abrik kaliyan Wisanggeni menawi ngantos paduka kecalan kadang wonten setunggal kali Kurawa ingkang pejah mergi pengamukipun Wisanggeni menapa mboten ngeman nggih menapa mboten ngeman kula nuwun sewu babakan perkawis menika werit lan rungsit menawi dipun petang tuwin dipun gelar menapa dene dipun gulung nggih Kakang Prabu Karno wonten dawuh Yai menapa paduka mboten paring pangandikan kula nuwun sewu menawi kula katandhingan Wisanggeni menika bebasanipun timun mungsuh duren turta namung badhe dipun cecedo badhe dipun cacat dening para kawula sanegaring Astina ing atasipun kula menika ngibaratipun tiyang sepuhipun Wisanggeni kula menika wong tuane Antasena menapa inggih badhe kasembadan menapa inggih badhe kelampahan kula menika mengsah kaliyan anak kula piyambak ya ta yen mengko Basukarna menika menang yen to nganti kalah menapa mboten nami kula menika ambabar sastra wirang saking mangke paduka negari Astina menika dipun menapakaken kula nuwun sewu menawi perkawis menika kula mboten badhe tumut-tumut upami ingkang nyuwun negari Astina menika para Pandhawa babar pisan kemawon kula ingkang sagah minangka senopati nanging gandeng ingkang nyuwun negari menika para putra-putra Pandhawa menika anak-anak kula piyambak kados pundi anggen kula badhe tumandang karya upami kula menika mengsah kaliyan Wisanggeni tertentu mboten lahir batin anggen kula ngepakaken Aji Jaya Kawijayan japa mantra ingkang badhe kula tamakaken dhateng pun anak kula Wisanggeni nggih Boduna menen dawuh nggih dos pundi monggo to pados kontrakan sanes kemawon kula janjane nggih pun jeleh teng Sukalima niku pemandangane ming ngono-ngono wae ora ana bab sing iso nyenengake nggih ngoten nggih Kakang nggih nek nek wani nerjang iki monggo mawon kula aturi nyobi nggih menawi mboten dados kula aturi nyobi nek padukan mboten pitados kan aturi Begawan Durna menawi kaduka menika ngekahi negari Astina menika mangke kula wastani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan badhe kathah ing sami pejah blasah wonten negari Astina nggih anak Prabu wonten dawuh apa menemban katone pirembugan iki kok ora ana kerampungane apa to dikeparengake aku tak munjuk atur kula semanggaken negara Astina ora wajib mbok paringake marang Wisanggeni ora ana alame ing atase negara kok dijaluk mongko sing njaluk mung nom-noman kang aran Wisanggeni teka geger madyaning Datulaya persasat kaya bedet sewu nebo pategalan akeh wong padha matur yen to ora padha wani kelawan Wisanggeni saiki ngene nggih wajibe negara kuwi ana bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan mung sedumuk jembaring bathuk nadyan mung sak nyari jembaring bumi negara Astina kudu tok kuwi yen sira anak Prabu ora kepareng kuwi marang negara Astina kuwandaning manik maninten nadyan remuk kasawurna putung mbok bandemna aku lila mati kanggo jejeg adeg analindraning nata ing Astina anakku Duryudana nggih sikra-sikra yen permana kanca sikra raken awang sesangka nalindra marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurda kurare kakiri-kiri Ro nanggono magawe gelari wang-wang sebebyar katalika wau nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Brahmana enggal anyar katone mapan wonten negari Astina nenggih Sang Begawan Manik Maninten akarya lega penggaling Sang Nata Prabu Duryudana katingal sumunar cahyane midhanget aturipun nenggih Sang Begawan Manik Maninten saknalika kendel datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga rengga nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujarawe ganten wardu jarawangan saha ngilangu durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping muri keseban punamu apa to kang dadi darunane ora ana macan orang ke Gajah Medha saka Pantilan kejawi namung sowanipun satru ing Drepsila geni Bambang Wisanggeni
kanjeraken ing Raka ing Randu Gumbala Bambang Antasena ing mantur miyak kang samya sumiwa ndadosaken geger sang samya mulat mangkono baing para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir dalu-dalan Sinongwati jagat kinari among balu membak ombak ing samudra ono
tambrakanggeng awita denceng-dencengan jagat masisaning Bathara wayah lur jagat pancen bocah ora iso dirasani paman wonten dawuh nembe kemawon dados wirembagan menika boten pangling sowanipun misanggeni leres ngendhanipun Bapak Durna jebul nganti kadangipun sepuh anak kula Antasena nggih monggo klasa bantal digulungi kersanipun leres ngendikanipun Kakang Durna menika jebul wisanggeni malah sowan kaliyan Antasena iya menika saya kiyat saya santosa nggih kedah ngatos-atos Durna wonten dawuh nggih wisanggeni sampun sowan lole kentos walu gimbal manyor-manyor juneng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana saenipun kedah ngatos-atos nggih rangen paduka paring pangandikan mriki kula nuwun sewu wisanggeni menika sajaipun sampun gimbal perkawis sarta sampun nyametaken atur ing badhe kakaturaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina Durna kasinggihan mekaten kasekicak lenggahipun kula batindang wisanggeni oh inggih kula semanggaken anak lanang Hanindita bocah mursid isa mikul dul mendem jero karo wong tuwa wisanggeni Badararja saprapta munggir cah bagus antuk pamujine Siwa Ngastina slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya wa ya tak tampa pangestune wakmu Tampanana tak gegem dadiake jimat Antasena Badararja saprapta munggir cah bagus slamet pangestune Pakdi aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi ya tak tampa pangestune wakmu Ngastina Tampanana tak gegem dadiake jimat wayah Mas katuran karaharjan Simbah Patih slamet tekaku bektiku katur ya Mbah inggih kula tampi Anggir Antasena wilujeng nggih pangestune Mbah Kakung slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Mbah Patih inggih kula tampi dawah sami-sami dipun sekecakaken nggih iya Eyang Patih kaya wis ora kurang prayoga ya Simbah Patih kaya wis ora kurang kepenak putuku nggih cah bagus putuku cah jlonet wisanggeni kowe padha kanthi raja sak praptamu nggih Simbah Durna slamet tekaku Mbah aku ngaturke bektiku katur ya Mbah oh iya tak tampa pangestune mbahmu Tampanana ya wisanggeni iya tak gegem dadiake jimat praptamu mesti bakal nanjihke nawala ingkang wis tak aturake marang anak Prabu Duryudana pancen bener mengkono Mbah oh iya syukur wis kono durus sing apik-apik wae aja nganti dadi perkara ya wisanggeni ya nek upama mengko Ngastina ora diparingake mesti tak dadekke perkara oh ya wis sakarepmu sak penakmu Antasena kowe slamet pangestune Simbah slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Mbah tak tampa pangestune wong tuwa Tampanana Antasena tak gegem dadiake jimat wisanggeni Badararja Siwa Ngawangga slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya wa iya tak tampa cah bagus pangestuku Tampanana ndak gegem dadiake jimat Antasena padha slamet Pakdi Karna slamet tekaku Pakdi aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi iya tak tampa pangestune awakmu Ngawangga Tampanana ndak gegem dadiake jimat wisanggeni ana apa wa ana wigati apa dene sira sowan mangga tanpa tinimbalan lho lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara iki aku tak takon karo Siwa Ngastina apa wis nampa nawala ingkang diaturake marang Siwa ya wis tak tampa lah tegese wis ana tulisan ingkang ndak tulis ana ing jroning nawala yen to 7 dina sakwise aku ngaturake nawala yen to ora ana keterangan saka Siwa Ngastina tumuli aku sowan ana negara Ngastina lah mongko iki tak anteni nganti 7 dina kok ora ana pangendika sarta keterangan saka Siwa Prabu Ngastina mula tumuli aku sowan ana negara Ngastina ing wigati nanjihake kelawan nawala ing tak aturake marang Siwa Ngastina aku nyuwun dawuh Ngastina mbok paringake apa ora nek mbok paringake nadyan mung separo aku wis nampa ning yen separo wae tak jaluk ora entuk ya aja takon dosa
Aku nek mung weruh Senopati Ngastina iki aku ora wedi. Wis ngono wae. Kapan tempuking perang, wancine jam pira? Tak kon tata-tata wadyabala sing ampuh-ampuh aku moh nek ming cilik-cilikan. Aku yo tak nyameptake wadyabala sing ampuh-ampuh sing dipandhigani karo Kapten Antasena. Ya kene to, Kang? Heeh, wis ngono wae rasaku ki ngomong. Wis terus to the point. Apa kuwi? Aku yo ora dong, aku yo mung sok nirokke wong-wong kuwi. Apa perlune wae nek Siwa Ngastina maringake matur nuwun, nek ora terus kono dingi wae senopatine sapa sing arep didapuk tutukane ning kene sisan. Lho. Aja ning kene ning alun-alun. Oh iya ning alun-alun. Wis ngono wae, Gusti. Aku tak takon karo kowe. Kuwi gatine apa teko kowe njaluk negara Ngastina? Lho. Meng bakal tak aturake marang Pepunden Pandhawa. Kena ngopo wujude negara Ngastina? Wah. Aku ki ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti tata krama. Aku ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti unggah-ungguh. Mongko jarening piring sepuh padha nyebutake swarganing wong tuwa ki yen nyumurupi anake kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh, kebak tata susila. Lan tansah junjung marang derajating wong tuwa. Kuwi nuwun sewu, nadyan wong tuane isih urip ning wis kaya mapan ning kasuwargan. Ning arep duwe anak sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina nyang wong tuwa. Nek pokal gawene mrosal mbedugal, watake angkara budine Candala, kuwi arep wong tuwa isih urip kaya dibleseke ning neraka jahanam. Mula gandeng aku ki ora iso ngaturake tata krama, ora iso ngaturake unggah-ungguh, ora iso basa, ora iso ndodhok kaya anak-anak Pandhawa liyane. Carane aku ngaturke bekti kalawan wong tuwa ya cara kaya ngene iki. Ngaturake pisungsung negara Ngastina, gajeke crita sing tak tampa. Ngastina kuwi darbeking pepundhenku Pandhawa. Ning merga saka pokal gawene nuwun sewu Simbah Patih Sengkuni. Ing nalika semana benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa. Merkasan Pandhawa lunga saka negara Ngastina, Ngastina dilintir keprabone dening Siwa Ngastina. Ngono ta critane? Bawan wonten dawuh. Kok dados wisanggening ngertos cariyosipun. Dek sapa ta sing nyebar-nyebarke? Lah kok dadi bayi wingi sore kok ya ngerti lelakon. Aku mung diceritani para sepuh. Lho sing akeh crita karo aku ya kuwi para Panakawan, kakekne Semar, Nala Gareng Petruk lan Bagong. Ing pendak-pendak aku sowan ning Karang Kadempel mesti dijak jagongan karo Panakawan diceritani babakan negara Ngastina. Nek sejatine sing duwe kuwi nuwun sewu ora kleru ento sing kagungan kuwi Yang Pandhu. Ya mung nalika semana Yang Pandhu durung tutuk gone ngasta bawah perintah negara Ngastina, tumuli dibanjut dening para Jawata merga Yang Pandhu duwe utang kelawan para dewa. Wekasan Ngastina dititipke dening Yang Dastarata. Ning mangune Yang Dastarata kuwi ibarate ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Terus negara diwenehke marang anake ya kuwi Siwa Duryudana. Mongko nalika semana Yang Pandhu wis weling yen to Pandhawa wis dewasa supaya kon balekke marang para Pandhawa. Ning ora, Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya aja nganti ngukup negara Ngastina. Lah, sapa to sing nyingkir-nyingkirke para Pandhawa? Jarene sing padha crita ya kuwi Patih Ngastina sing biyen jenenge Suman. Suman ki jane saiki nang ndi to, Wa? Kula. Oh, Simbah Patih to? Nggih. Mola dalah. Ah, critane ngono kuwi mula gandeng negara iki darbeking Pepunden Pandhawa, tak suwun. Siwa Ngastina kudu ngiklasake. Yen Siwa Ngastina kepengin mukti ya golek negara dhewe bebodro. Aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Aja gampang ngenteni karo warisaning wong tuwa. Nek kepengin niat dadi Nalendra, sing pancen Nalendra sing berbudi bawa laksana tur kuncara Anjayeng Bawana kuwi nek cara aku ya dadi ratu wani mbedah negara Mboyong Putri Bondo Ratu kuwi lagi wong lanang tenan. Lah nek ming nampa tinggalane wong tuwae nek cara aku nggo abrak apa? Lungguh ora gleleng nyandang apik ora gleleng duwe tumpakan ya ora gleleng nek ming ngenteni nggone wong tuwa. Nek iso ki bebodro dhewe, nek iso ki mbedah negara. Nek cara aku ngono. Ya Kakang Antasena ya? Heeh, ni bener. Kok kaya ngragap ngantuk ya aku. Aja ngantuk Kakang, iki nyambut gawe lah ya.
gaweanku rak mengko jotosan to. Lah iya, aku nek krungu rembugan suwe-suwe ngene iki mataku ki ra kuat. Mbok wis get apa perlune ceket-ceket entuk ora Pakde, nek ra entuk tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Saiki jam piro? Jam 10 esuk. Jam 12 gepuk perang negara Ngastina. Ngono rampung. Antasena? Piye? Mbok sareh to ngger Cah Bagus, putuku Cah Bagus sareh ya. Nulat to karo mbahmu saka lima. Mbahmu ki wong sabar, wong ikhlas, wong tawakal. Aja sak kesusu, aja sak nuruti karo bramancaning kakung kaduk kepanasen. Kuwi ora prayoga ya Antasena. Ya, tak sabar nek ora iso sabar. Mbuh lho iki engko wis gage wae. Paringa pangandikan. Paman dos pundi? Nuwun sewu ngger kula sampun kembrobos. Kula sampun boten saged matur sampun ngantos dangu kalian kula. Wisanggeni menawi sampun ngaten menika kok sajaipun boten saged dipun ndakaken nggih kula sumanggaaken nggih anak Prabu. Caca muntap lirik netap tuko yayasinipe netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon coko wadanani rombranang ing ong wilahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Wisanggeni aja kaget aku ing bakal paring wangsulan kelawan kowe. Lho iki sapa meneh iki? Mongko sak ngertiku Ngastina iki ora ana pendhita sing wujudane kaya ngene. Lah kok iki eneng pendhita kok wujudane kaya ngene kok malah ndangu karo aku apa penemban? Ditepungake wae aku Brahmana anyar ing mapanane negara Ngastina. Peparab Begawan Manik Maninten. Kowe lah dalah. Manik Maninten. Iya, pancen ngono. Kakang Antasena piye? Sajae Ngastina wis ngurung jago, ora usah wedi tuwekan kono. Ajar mesti tele-tele. Wis ora usah wedi tandangi. Mungkin ana apa-apa kowe ya Kakang Antasena, wis ora usah kuwatir. Apa Manik Maninten? Iki jroning pirembugan anak Prabu Duryudana ora kersa paring dawuh merga bingung kenganglangan penggalihe, kodeng sutaning penggalih. Mula perkara iki aku ingkang bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Kowe arep meneh wangsulan perkara apa? Perkara negara Ngastina. Lho kok sik. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara negara Ngastina? Kowe iki wong jaban rangkah. Kowe ora ngerti perkara iki. Sing kudune ngilo iki kowe. Bener Ngastina kuwi dheweke wong Pandhawa, darpehe wong Pandhawa. Anak Prabu Duryudana ingkang lenggah dampar yen pancen Pandhawa kepengin ngrembug negara Ngastina, ya Pandhawa sing tekan kene Pandhawa 5. Ora kok ming cendenge Pandhawa ingkang dlangap-dlangap nyerweteh gunemane kaya betet sewu medhebo pategalan. Kowe ora duwe hak ngurus negara Ngastina. Kowe ora duwe wewenang ngrembug negara Ngastina. Kowe sik kowe aja waton ngawur gawar ngawur. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe nekke aku ora duwe kewajiban ngurus negara Ngastina kuwi kanthi dasar apa coba? Nek kowe durung ngerti tak tuduhke, aku ki sapa? Aku ki anake Rama Janaka. Bapa Janaka ki wong tuaku. Bapa Janaka ki panengahing Pandhawa. Tegese aku duwe hak ngurus negara Ngastina mergo aku anake Janaka. Saiki nek diapurmu kuwi tak takon aku. Kowe iki wong endi? Kowe iki wong Ngastina ya udu, kowe iki wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong jaban rangkah, kowe iki wong delok, kowe iki ora urun ning paitan mata. Lah kok dadi kowe omonganmu kaya ngono sapenake dhewe? Konjur sapenake kowe bakal nglarang karo Wisanggeni anggemu apa? Muntar ngapa ora kowe? Oh, Wisanggeni iki cah pinter e padake. Ameng kaya ngono kok diwangsuli kaya ngono ora iso kemecap. Terus, Ger, terus. Aku ya ora pati cocok nek ana wong liya sing melu ngrembug perkara negara Ngastina. Dadi sirmu piye? Aku manut. Padangane wani, petengane apa meneh? Lho, kowe nantang karo aku sing tak wedeni amamu. Yen kowe wani nantang karo aku ora ning kene papane wong neter kadigdayan. Ayo, eneng jaba ditaker kowe apa aku sing bakal tekaning mati. Walah dalah, Kakang Antasena piye? Wis dadi, Kakang, wis dadi. Wis, ya aku tak metu. Mungsuhe sapa? Iki pendhita jenenge Manik Maninten. Ayo, Begawan Manik Maninten. Metu njaba kowe mungsuh karo aku. Aja mungsuh karo Wisanggeni. Ora, aku bakal mungsuh Wisanggeni. Kowe iso ngalahke aku, iso adu arep karo Wisanggeni. Iya, ayo metu njaba cokokan bebangal kowe.
kok iso gembrobyo sawak kula nggih wisanggeni duka wonten negari Ngastina kados mekaten. Lole kene mung diamo wisanggeni tok pucet kabeh. Ora ana sing padha iso kemecap. Monggo wisanggeni menika bayi wingi sore. Ora kaya-kaya Kurawa. Pini sepuh Ngastina ki nek ngrembug mateni Pandhawa kaya yak-yak. Ndi Pandhawa sing diracun, ndi Pandhawa sing dinaiki supaya tekaning pati. Akhire tekani wisanggeni kok Dek Pati nganti ora iso nyumet udut. Bingung kowe. Nggih Kakang Dunu perbawane gedhe tenan. Niku putu kula niku. Lho. Putu sampeyan saka sapa? Lho, Janaka niku sinten? Janaka niku satriya Pandhawa. Janaka niku nganggep kula niku bapak, Werkudara nganggep kula niku bapak. Mulane ana anake Werkudara, anake Janaka niku jane pun putu kula. Kekendelane wisanggeni menika Sukalima. Kepinterane wisanggeni menika tiru mbahne Sukalima. Ora ana sing turu wong liya. Apa kekendelane wisanggeni niku turu bapakne? Mboten, Janaka niku luruh, alus. Janaka niku nek ngendika alun nika. Ning nek sing branyak, sing agal growal-growal tur ya kasinungan ngelmu sing pinter niku mung mbahne. Nggih. Ngoten nggih. Kula ya percaya kendele ora umum. Sampeyan ora ngerti jaman nom-noman kula kok, Dek Pati. Nom-noman kula niku Raden Kumbayana. Niku sapa sing wani karo Kumbayana? Mboten nonton. Kula niku duwe gegayuhan urip ana ing alam padang niku dadi wong sing digdaya dhewe sak jagat. Ngoten nggih jaman nom-noman kula. Mula sapa-sapa tak tantang, sapa-sapa tak jak gelut supaya aja ana wong kang ngungkuli maling kadedaning Kumbayana. Lah kok nganti kesasar dadi pendhita. Nasib. Lah nggih. Kodrat pesti menika sampun dipun garisaken dening Kang Maha Kawasa. Dadi ora iso dadi satriya sing pepenganing malah dadi pendhita. Mergane dadak momong satama. Momong satama. Kok iso momong satama? Saderenge niku kula lali critane Dek Pati. Kok lali? Suwek bukune. Mboten iso kula apalke. Niku ya merga saka kelakuan sampeyan. Wong niku mung kari kelakuane. Wong niku nek wani karo wong tuwa niku nuwun sewu bakale kuwalat. Contone lelakon sampeyan. Jaman sampeyan dadi satriya pengpengan dikon dadi ratu kon ganti kalian Prabu Baratwaja sampeyan ora gelem. Malah sampeyan nguman-uman bapakne ora gelem dadi ratu. Ratu iki ora kok gegayuhane Begawan Durna utawa Kumbayana. Kelepat lunga tanpa pamit disepatani karo Prabu Baratwaja. Kumbayana kuwi arep nemoni lelakon apa? Nah, mandi sepatane wong tuwa. Sampeyan ora iso nyabrang Bengawan terus nganti rabi karo jaran kita. Niku lelakon sampeyan niku merga sepatane wong tuwa. Sing ngomong sapa? Kula ngoten kok. Sampeyan mbok ora gawe-gawe. Rabi karo jaran niku ora perkara sepatane wong tuwa. Ning gandeng anane ya ming kuwi. Gek kanane ning dhuwur segara sepi ning ora jamak-jamak. Arep golek kegiatan ya ora ana ya sanane wae. Niku Dek Pati. Nggih. Paman Haryo, wonten dawuh Bawaduna. Wonten dawuh Kakang Prabu Karna. Wonten timbalan Yai. Kula aturi ngetapaken para sata Kurawa iso ora iso wisanggeni kudu minggat. Yen wisanggeni ora minggat saka negara Ngastina. Menika ateges kula badhe ke jalan negari Ngastina. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Lho inggih nyuwun pamit madal pasilan. Kakang Prabu Karna, nuwun pamunten Yai sak gedhakan menika maripaksa kula mboten tumut-tumut. Nggih menapa? Amargi wahaya anggen kula badhe kepareng tumandang. Liripun kados pundi? Wisanggeni menika anak kula lan Kurawa menika paduka menika ugi semban kula. Pundi anggenipun badhe kula mbantu. Menawi kula mbantu paduka Yai Prabu ateges kula menika sinengga tiyang sepuh ing mboten saged tresna kaliyan maju kula piyambak. Nanging menawi kula mbantu dhateng wisanggeni lajeng wonten pundi kesaganipun narpapi Basukarna mila nuwun mapunten menawi sagedhaken menika kula lereh kemawon mboten badhe tumut-tumut. Nggih kula sepanggaken. Mboten dados menapa nanging Bapak Durna. Wonten dawuh, Ger. Kula suwun paduka sampun ngikhlasaken para sata kula. Nak nggih. Kula aturi damel srana nyingkiraken wisanggeni. Oh inggih. Bantu kalian pupu menemban manit-maninten. Oh inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit.
Paman Arya wonten dawuh bubarno kang padha sebengsun kundur ngedatun kawula non parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman ploso jenar. Oh to Wis paripurna sabdaning Sang Nata arsa kundur ngedatun nalika semanten jeluk saking dampar kula kenapit gantaran gading kadiraken sanggaring Purumban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pancaraning Prabu kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata nganti kaya temanten binayang bayang saking kasuwargan jati.
gelap katonir kincanging risang mawe kandung sabaran katulu ukir moyak mayik saking dias baliwur ora bubar mawut ora iso dikukup kabeh padha sarang tunjang rebut ducung wedi karo kridaning Raden Antasena Raden Antasena ayo iki Begawan Manik Maninten tanding ana leganing atiku amuk Suramrata Jayamrata ndi wong Kurawa ora ana sing wani nandhingi kridane Antasena ora menake negara Ngastina kelakon tak amuk legane kandiku damu dadi reca awakmu kowe ora dalah waduh Kakang Antasena ora ngerti sangkan paraning bilahe kowe didamu karo Begawan Manik Maninten nganti wujud reca kaya mengkene awakmu salin wujud dadi watu kaya ngene ya upama aku tak tandingi mesti ora urung bakal tan prabeda kaya sing mbok lakoni Kakang sumene ana ing mapan kene tak golekke srana supaya aku iso mateni Begawan Manik Maninten Kakang Antasena adimu kuwi mengkokean gunem tanpa guna bebasan kakian gluduk nanging ora sida udan anggepe sajake kaya ya Allah bakal njaluk negara Ngastina ki nemune bareng kakangne wujud reca tinggal glanggang colong mlayu ayo wis anggene karo mlayu tekan ngendi tak oyak leganing atiku wis anggene Mara Sang Arjuna esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh ana swijining brahmana sapa nakon karo aku Begawan Manik Maninten kowe sapa Raden takon karo aku Raden Janaka iya nonjong botol akumu liwat papan kene sajak kesusu nggonmu lumaku mremban apa ingkang dadi wigatine Raden ngerti aku mbujung kelawan beburonku ora ana kidang menjangan liwat papan kene ora ana kidang menjangan sing tak buru dudu satu kewan nanging wujuding menungsa sapa ingkang mbok bujung ora liko jaba mung Raden Wisanggeni ingkang wis wani bakal njabel negara Ngastina ayo kowe aja dadi palanging Resi Manik Maninten Wisanggeni tak cekel bakal tak nggo tumbal ning negara Ngastina Raden anus maning jajalan apa kowe ora kulak pawarta adol pangluwu yen to Wisanggeni kuwi atmajaku Wisanggeni kuwi anakku lanang yen kowe ngami-ami lawan Wisanggeni ayo sirnakno dhisik bapakne lho kowe bapakne Wisanggeni dasar para nyata mula aku wajib mbilani lawan anakku yen mancen kowe bakal mbilani karo anakmu ayo kowe ngejak apa Janaka mula maju tak untapke nyawamu kowe Begawan Manik Maninten ayo sing prayitna ngati-ati Pandhita kang
Arya wangsit mindha kumbang Janaka ora beda karo Raden Antasena. Kowe tak damu dadi reca awakmu. Ayo sambata leganing atiku. Lho ora pangling lah kok dadi panakawanmu padha mlayu mrene getak mbuh tibane panakawan. Ayo, amuk. Kontal kabeh panakawanmu. Janaka, kowe dadi reca ning tengahing alas. Muga-muga dadi pepasreh ning alas kene ngoyak karo anakmu Wisanggeni. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Yas Baliwur kocap kacarita sangya para panakawan ing nalika semanten ginetak dening Sang Begawan Manik Maninten gendang kapracundang kontal kaprapal dawah wonten ing satengahing wana sak ngajenging guwa.
Daramu mau kena ngopo Lolo Garing? Ayo embung aku ya mengetutke kowe mlayu banter banget kok Mir. Kowe ya mengetutke bapak mlayu kok bengak-bengok darane kena ngopo kula dereng sempat karo Ndara. Wis digetak ana pendhita getak kula kuntal. Daramu kesonjo mbaya. Mbok kena ngopo lah kok dadi awake wujud watu. Dadi reca kaya ngono kae. Nggih, Pak. Iki awake dhewe tiba neng alas. Monggo alase sajae kok durung tau diambah menungso. Ya mung aku kok bingung. Jroning aku tiba neng alas. Nyawang karo jroning guwa iki kok guwa kok ana padang trawangan kaya ngene. Guwane padang terus, engko gek ning menungsane. Engko gek do tinggu terang kicik ora. Ana dalam gua terang gawe gak cakepan apa jenenge bajing loncat. Dicek wae Mir. Dicek piye? Dileki apa sing marai padang ning jero gua kuwi. Engko ndak marai ya nek menungso nek udu iso lho. Jimat sing murup nang jero gua malah awake dhewe bejo. Coba tak tontone kaya ngopo Lolo Garing. Wujude sandangan. Nggih, Pak. Sandangan sing disinggahke ning jero guwa. Sandangan kok gumebyar kaya ngene iki. Sapa sing wani nganggo? Wah, kula ora wani. Nek nganti malati barang malah cilaka. Petruk wani ora nganggo sandangan iki? Mboten, Pak. Nek golek sing duwe malah kula ditira maling, malah cilaka. Bagong wani ora? Wani, aku kulino kok nganggo sandangane wong. Sandangan anggone rasa kuwatir. Wani nanggung perkarane. Wani. Ayo kowe tanggung jawab, Mir. Kowe akon kok njur muni wani nanggung perkarane. Kowe ya nanggung, kowe iki wis dawuh tok njur arep lepas tangan. Nek wani sandangan iki dienggo kowe wujud apa? Oke, ning kowe sing ngakon lho iki. Aku sing ngakon. Aku melu tanggung jawab aja kuwatir. Waduh. We. Kowe ngrasake apa, Gong? Apik piye? Iki kok tanganku dadi papat iki piye? Lah rak tenan to aku wis mbedhek. Sandangan kok mawa cahya digerayang kok panas. Mulane jebul sandangan ora sandangan bain-bain. Ning pancen sandangan sing eneng dayane. Bareng tokku kok kowe wujud Bathara Guru, Bagong. Oh ngilahing. Oh ngilahing apa cah kowe ora? Bathara Guru ning gleleng iki nang aku. Kakang Semar kok Semang. Kakang Semar, Bathara Guru apa? Ulun kok dadi mapan ana kene, Kakang. Kowe nyandang kaya ngono kuwi swaramu sing halus. Niki sampun halus, Kakang. Kemarang kula minggah wonten ing kayangan, Kakang. Wo, cayar jebluk sirahe kowe. Oh, wani munggah ning kayangan barang karepe Gong kowe iki ora sembrono lho. Bathara Guru ninggal sandangan ning alas ki mesti dheweke ning jagat. Nek kowe arep munggah ning kayangan, munggah kancane, Kakang. Lho. Munggah dhewe. Resiko. Nek nganti mengko teng mriko kula ketemu Bathara Antarada malah takoni werna-werna gek suarane kaya ngene Bathara Guru kok suarane serak-serak basah. Ora mungkin to.
Tatutke aja kuwatir. Kakangmu Petro karo Gareng ya ngetutke. Kowe rasane ndi-ndi kowe lungguh neng kayangan sak tekane Bathara Gurungka le padha arep njaluk sandangan. Mergo nek guru ninggal sandangan ning alas ki mesti Bathara Guru duwe gawe ning jagat. Mekaten Kakang. Iya. Oke. Ra nganggo oke. Menawi tetelo mekaten Kakang Semar, kula badhe bidhal wonten ing kayangan nanging Kakang kedah ngetutke kalih kula. Numpak angkutan sak belakang kula Kakang. Wis mulai nrocos cangkeme sae. Mulai glelenge rajama-jama. Mekaten nggih Kakang, Nala Gareng nderek ulun. Nala Gareng nderek ulun. Ora caturan. Wah, tak lebokke Kawah Candra Demuka. Kowe iki ngapa ya, Wer? Gawe tratapan semeneng kantil mudhar ora. Petro dalem pukulun. Nah, timbali pukulun kudu ngono kuwi. Petro dalem nderek ulun. Inggih pukulun monggo kula dherekaken. Semar. Apa? Ayo, Mar. Iki aku le mabur piye, Mar? Aku rung pesen tiket Kakang Semar. Mabur ya mengkari mabur. Niate mabur sandangane Bathara Guru kuwi didaya. Kowe niat mabur mesti bakal mabur. Siap. Ayo Kakang Semar, kita lan ulun munggah ana ing kayangan Suralaya. Ulun lenggah dampar ana ing Selok. Apa jenenge? Selok Pamiyara. Kuwi mogiri kowe. Kowe nek lenggah ning Selok Pamiyara sing seba ming Tusya. Selok Kandhawaru Binangun. Apa kok Selok Kandhawaru Binangun? Kandhawaru Binangun ora nggo M. Mbok lagi M. Heeh. Selok Kandhawaru Binangun. Ana Bale RK. Bale Martiu Kundamane. Ayo tak tutke men kapok Bathara Guru. Mekaten Kakang Semar. Monggo bidhal dinten menika Kakang. Iso mengendalikan mabure kok gedabikan ora karo-karuan. Ayo Mer, piye kok ora gak nututi? Iya aku kok nututi, mekono Kakang. Wedian ana buta gedhe banget Kakang. Malah buta barang dililing. Ayo Nala Gareng monggo Pak kula dherekaken.
sumubang wangarana dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanegara sagatar kene donga engkung ler sing pine panca Toking ayam wana mrak mangwoking pagagan Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng wisanggeni padha kanthi harja sak prapta kidonggil ya kaki menang tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanku aku ngaturke bektiku katur ya kaki ya ulun tampa agar ya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ndak gegem dadekake jimat ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa ulun timbali mara diage matura kekilapan apa kaki menang nyumurupi marang mobah musi ing jagat luwih legetaning atiku mesine wae kaki menang wis wuninga nanging sabab apa teko kaki menang dadak dangu kelawan suwaning wisanggeni ya lamun kaya mengkono ingkang dadi atur kita ulun bakal mbatang apa ingkang dadi kekarepan kita sayekti kita bakal njabel negara Ngastina bakal kita pisungsungake kelawan para Pandhawa wisanggeni lamun tumrap jeneng kita mau pakarti ingkang bener nanging bener tumrap pribadi kita durung karuan bener tumrap ing bebrayan luwih-luwih durung karuan bener tumrap ing para Jawata sahabat ngerti yo bali ning negara Ngastina mau pancen kudu nganggo kodrating jagat ing musbah ora bisa dibusek maneh ya kuwi ingkang winastan Baratayuda Jaya binangun katandha bali ning negara Ngastina marang panguwasaning para Pandhawa. Mula lamun kita bakal njabel negara Ngastina sayekti upama itungan saka panjenengan ulun mbuyang nganti 3 kedheping paningal. Ngastina wis bali marang panguwasaning para Pandhawa. Nanging kabeh mau sayekti bakal gawe wiranging para Jawata sabab kodrat ing wis tinulis dening para dewa ora bakal lumaku lan ora kelakon. Mula kang sangka kuwi wisanggeni apa ingkang kita tindakake sayekti kuwi kabeh mau luput tumraping bebrayan gedhe sartane tumraping para Jawata tumraping bebrayan gedhe luputku krana kita bakal miradati kelawan kodrating jagat sabab Bratayuda kuwi dudu perang ampyak awur-awur nanging perang suci perang luaring punaki sapa ingkang utang bakal nyaur sapa ing milih bakal balekake sarta ana ing kono katandha bakal kisasing angkara murka ingkang gumlaroning jagat lamun kita njaluk bali negara Ngastina mongko tanpa lumadi perang gedhe ateges kita bakal ngrembakake tukuling angkara murka ana ing jagat raya iki wondene ingkang kaping pindho kita bakal gawe wiranging para Jawata sayekti ruhanira lamun Bratayuda wis tinulis dening para dewa nadyan ingkang padha nglakoni durung linairake ana ing jagat Pandhawa Kurawa durung linairake ana ing donya Bratayuda wis sinerat dening para dewa wis tinadhang dening para Jawata mengkono kaki iya ya nanging yen panjen kaya mengkono klilanana besok
aku jroning Bratayuda kudu melu minangka dadi senopati. Mungsa wong tuaku para Sata Kurawa wisanggeni. Apa ingkang wis sinerat dening para Jawata sayekti mbuyakena diwiradati. Lan apa ingkang dadi gayuhan kita sayekti mbuyak lakon. Lho, ora lakon piye Kaki? Nggon kita adreng kepengin melu Bratayuda sayekti ora dikeparengake dening panguwasaning para dewa. Ngerti yo? Lamun kita melu Bratayuda kang mangkono Bratayuda ora bakal kelakon miturut rampadan ingkang wis tinulis dening para dewa. Bebasan Bratayuda mengko mung kari telung kedheping paningal wae Kurawa wis ludes keles tanpa sisa lamun kita melu jroning Bratayuda. Mula kita ora diwenangake melu perangan Bratayuda sebab Bratayuda kuwi wis sinerat dening para Jawata, lakune wis tinulis dening para dewa. Mengkono Kaki, iya. Nanging kita aja cilik ati. Sayekti kita nadyan ora melu Bratayuda nanging tetep mbebantu marang wong atuwa kita para Pandhawa. Srana kita urip ning alam padhang kelawan kadang kita Antasena, sayekti wis cinadhang kudu mangrurah satru murka diwaning panggodha pangrencana ya kuwi Pandya Betari Durga lan Bathara Kala. Dadi kewajiban kita kudu nyirnakake marang Betari Durga lan Bathara Kala sebab yen to jroning Bratayuda Betari Durga lan Bathara Kala isih ngramyang ana ing jagat sayekti kat wong atuwa kita para Pandhawa mboya bakal bisa unggul lan para Sata Kurawa wisanggeni. Rekat lampahing rata tanpa ndara prapteng sukuning arga Iram kang luminga deneng saengga praja ing lah terus kersane ngaki wenang yen to pancen aku wis cinadhang kudu mengkono kewajibanku. Aku nyuwun pituduh Kaki Wenang kita bakal ulun paringi pusaka kang aran Gada Inten. Jayekti bakal kinarya pusaka nggon kita besok bakal mangrurah satru murka ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Mengkono Kaki ya. Mula Kaki tampan lan kebat kita bali ning jagat rampung ana jagoning Kurawa ingkang aran Manik Maninten sarana kekuwataning Gada Inten. Sawise iku Gada Inten mung bisa kita gunakake sepisan nggon kita mangrurah Bathari Durga lan Bathara Kala. Ya, Kaki Wenang ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Aku nyuwun pailah bali marang jagat surti ati-ati ulun paring wujuding Gada Inten wisanggeni.
carian putra lamun kawekasan ika wisanggeni maya Wisnu Pratenta Wisnu Pratenta Kakang Antasena mesti wae aku gunemanake akeh Kakang Antasena bisa midhangetake kok dadi aturku nang aku duwe daya kekuatan gada inten Kakang Antasena tak grayang muga-muga waliya nirmala temajati jatuh mamulya ya Kakang Kakang dene kowe wis menehi obat karo aku iso waliya nirmala temajati dadi mamulya terus karepmu piye Kang perkara njaluk negara dicepet semene dhisik ning wigati aku tak ketemu karo Manik Maninten ora lega rasane nganti kowe aku pengen ngerti sapa to sejatine Manik Maninten sing ati-atine kowe bali ning kasatriyan Kang yo Janaka barang dadi korban. Monggo ora ngerti kenthang ki muling lelakon ya. Bapa Janaka tak grayang daya kekuatan gada inten muga-muga waliya nirmala temajati ya Bapa. Apa Bapa? Sapa ing ngemaluyakake kelawan kahananku? Aku. Nggih, sayektine bapakmu tekan kene diutus dening pepundhenmu, awakmu Darmakusuma, supaya ngelekake marang sira kula Wisanggeni. Ing wani bakal njabel negara Ngastina. Bapa Janaka, anakku lanang piye? Satemene aku wis sowan ngersaning kaki wenang. Niatku bakal gugat ngersaning kaki wenang dene nggonku bakal njabel negara ora dikeparengake jalaran Ngastina ana jago. Monggo jagone digdaya. Iya Wisanggeni. Dawing kaki wenang aku ora dikeparengake njabel negara. Sesuk mangsa kala aku duwe wektu dhewe kinarya labuh marang para Pandhawa mengkono nggih. Lah saiki anakku lanang arep menyang endi? Bapa Janaka tak aturi kondur marang negara Ngamarta. Aku arep goleki jagoning wong Astina, kudu tak sirnake, Bapa. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya nggih. Wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone miang kali ingkang kung beksimi berulu ing ungkuli langit. Kowe wong licik Wisanggeni
kowe ndadak pelayon mung perkara arep ngadepi karo Manik Maninten kowe ndadak nglungani peperangan ora jeneng aku licik yen aku licik kuwi aku ora bakal bali meneh marang peperangan ning sawangen Pramban aku tekan kene ingin wigati kepengin merpeki kelawan kowe ayo kowe ngejak apa karo Wisanggeni ayo Taunana Windanana ora bakal wegah aku tanding karo Wisanggeni kowe iso ngalahke Begawan Manik Maninten kelakon bumi langit tangkep semono uga kowe iso ngalahke Wisanggeni sasat iso njara langit kowe adamu dadi reca kena daya kekuwataning gada inten lebur tumpur tanpa dadi kowe iki kaya kaki guru iya nggih lah kok dadi mung badan sukma mergo ulun mimba pandhita sumrupa Wisanggeni kedarang-darang ulun mimba pandhita sayekti mung kepengin menggak kelawan kekarepan kita muruhanarina nggih lamun kita kepengin jabal negara monggo wis kita niyati sayekti Ngastina bakal bari marang panguwasaning para Pandhawa kanthi kaya mengkono kita bakal mirang-mirangke para Jawata kita bakal miradati kodrating jagat ingkang sayekti Jawata bakal kalingseman yen to nganti mbok terusake nggon kita jabal negara Ngastina mula kang sangkaku Wisanggeni nganti tak rewangi dadi Brahmana ingkang sayekti mung kepengin mambengi kelawan kekarepan kita kaki guru Wisanggeni kepiye aku wis entuk dawuhing kaki wenang nggonku munggah ning Kayiwangan yen to sejatine sesuk mangsa kala aku duwe wektu dhewe nggone bakal labuh lan para Pandhawa mula bab iki aku trima aku ora bakal njabel negara Ngastina sabab bali ning Ngastina wis ana lelakone dhewe besok yo kanthi cara mengkono kulo jagat iki bakal padhang para dewa bakal tentrem merga ora ana moga nira nggone kepengin njabel negara Ngastina kaki guru iya kanthi kala mengkono kulup kita bali marang kasatriyan Dursila Geni ulun bakal mendhet busana lan bali marang Kayiwangan ning tak jaluk aja mbok terusake nggonmu jabel negara ya kaki guru aku trima aku tak bali aku nyuwun pamit lan nyuwun pangapura ya kaki guru sing ati-ati aja kaya bocah cilik pisan papan iki ingkang tak nggo nyinggahke busana kaselak dadi pengantu-antuning Kakang Narada ya Kakang Kanika Putra nganti aku lunga saka Kayiwangan mongko tanpa pamit tak jupuke busana bakal ulun agem lan bali marang Kayiwangan Suralaya ora ana wujuding busana mesti wae eneng sing nyolong lawan busanaku ya yen to nganti mung dicolong titah semantah nah yen to nganti diagem munggah ning Kayiwangan apa ora jeneng geger Kayangan Suralaya Kakang Narada Kakang Kanika Putra kula ingkang sowan Kakang Narada
ana dewa yen nuntuna wong aprang kasangsayan kencang warudaya pak pong bu bolong kali jodhe sapa sing gawe Kakang Semar kok wonten mriki tilik kayangan Adi Guru sampun dangu angen paduka nilar dhateng Kayuwangan tetela rawuh wonten ing kayang kok nganti dhateng Kakang Semar menika wigatosipun menapa Di kok kendel kemawon ngilaheng awi gendam awi gena Mastu Purnama Sidhem Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Di Guru wilujeng pangestunipun Kakang sehat walafiat Kakang Narada samya manggya widada ya wati-wati kula wonten dawuh bar dahar apa ya Adi Guru kok suarane serak-serak kaya ngono kula piyambak mboten mangertos umumipun dewa menika daharanipun Pelemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala sajaipun pulun Bathara Guru mandhap wonten ing jagat sampun kelebetan bakmi seafood mila ndadosaken serak ya Madipati aja clometan ulun ora doyan bakmi seafood Kakang Narada kadiparan Kakang Kayangan Suralaya ra nggih ayem-ayem mawon to Kakang ha nggih pangestunipun Adi Pramesti Bathara Guru sak lamunipun panjenengan jengkar menika sedaya manggya widada lho sinten ingkang wantun dados kraman lho dados kraman dos pundi manggya widada sampun kecepeng no dereng widada menika wilujeng niring sambikala mekaten Kakang Narada inggih widadari mboten wonten ingkang meteng mboten iki kok sajake kok kaya beda ya Adi Guru kok omongane kaya ngono Kakang Semar iki jane sapa iki dewa kok ora wasis iki dewa kok ora waskita paningalmu nek kowe waskita mestine ngerti iki sapa Kakang Semar Kakang Ismanto Ismaya Kakang Ismaya aja diblakake Kakang ampun dipun blakaken mangke mindhak mboten prayoga kedadosanipun Kakang sampun kajengipun Kakang Narada punawi wiwit dinten menika dipun kempalaken sangganing para dewa para dewi para jawata para jawati para widadara widadari para sedaya kemawon Kakang nggih maringipun wonten rapat ageng-agengan rapat menapa menghadapi teknologi maju ingkang badhe dateng wonten ing Kayuwangan milenial menika mergi menawa Kakang menawi sampun kula pikir ingkang langkung hormati sajaipun perkawis mboten perkawis ingkang baen-baen mboten dangu malih Kayangan badhe kadatengan mengsah Kakang lho mengsah saking pundi mengsah saking pundi nggih kula dereng ngertos Kang. Lah kok panjenengan saged paring pangandikan? Pokokipun Kayangan badhe kedatengan titah pujangkara. Ingkang badhe damel ribet Kayangan Suralaya. Panjenengan menika kok ngendika kok ngawur lho. Lah menika saestu Kakang. Kakang titahipun lho menika kok Adi Pramesti Bathara Guru mongko kanthi badhang sukma kados mekaten Kakang Narada kasinggihan lah menika sinten Di menika sinten ingkang dados lenggah dampar wonten ing Selakanda Warubinangun Kakang Semar sampun mirang-mirangaken dhateng kula Kakang mbok inggih sampun
kula mandhap wonten ing jagat menika mboten damel wisuna nanging menggak kekarepanipun wisanggeni anggenipun badhe njabel negari Ngastina menawi wisanggeni mboten kula penggak tan wandi wisanggeni badhe miradati kodrating jagat satemah para dewa badhe kewirangan Kakang sampun kados mekaten Kakang Bathara Guru Pasu ayo salin Oh ngilaheng dengkulmu mlacat iki. Bagong lah iki mau. Ayo saura-urane ra ketang sedhela. Bagong ki iso dadi Bathara Guru. Kakang Semar Busana. Kae apa tak klumbrukke nang dhuwur meja. Nggih ngestaken dawuh. Kakang Ismaya. Piye? Sak mangke kula sampun kasembadan menggak dhateng pun wisanggeni. Namung Kakang Semar kula aturi tedhak wonten ing Madyapada. Matur dhateng para Pandhawa paring pangandikan bilih wisanggeni sampun wangsul dhateng Drepsila Geni lan sampun andhuwa dhateng pikajenganipun anipun nyuwun negari Ngastina. Iya ngestoke dawuh Guru. Sing gedhe pangapuramu sandhangamu tak jilih sawetara. Ya ming tak slametke aja nganti dicolong wong sing kurang tanggung jawab. Bagong ayo mudhun ning jagat. Sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang mitiraning asta ing Kakang Semar saka ngendi Kakang? Kula tak crita sawetawis. Nderekaken Ndara Janaka niatipun ngemuntaken Ndara Wisanggeni anggenipun jabel negari Ngastina mengkono malah karo Werkudara iki sayekti bakal budal marang negara Ngastina nyelekake lawan Wisanggeni. Ndara Wisanggeni pun kundur teng Drepsila Geni pun sowan Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang pun pikantuk pangandikan dening saking Hyang Pikulun Bathara Padawenang menawi napa sing dilaponi Ndara Wisanggeni menika mangke tundhonipun boten sae. Syukur bagi Ndara Wisanggeni sampun imut. Ngantos Bathara Guru mandhap wonten ing jagat mimba Brahmana ingkang wigati namung mambeng keparengipun Ndara Wisanggeni. Niatipun Ndara Wisanggeni alipun jabel negari menika namung kepengin misungsungaken dharma bekti dhateng tiyang sepuh. Ning pancen boten taren kalih piyai sepuh wekasan tumrapipun Ndara Wisanggeni bener ning nuwun sewu tumraping kadiwatan mboten leres. Iya. Lah saiki Wisanggeni wis bali marang kasatriyan sampun punemut dhateng lelampahan. Lan sampun paring pangandikan bilih Ndara Wisanggeni bincang panci gadah kewajiban piyambak kalih Ndara Antasena inggih menika mangrurah satru murka Bathari Durga kaliyan Bathara Kala. Lan sampun pikantuk daya timbul kekuatan saking Sang Hyang Aseprana. Mengkono Kakang Semar nggih. Lah sateruse Ndara Werkudara didhawuhi supaya ngresik jagat saisine.
Niki wau mbok menawi wonten tantrimanipun para Sata Kurawa sumangga Ndara Werkudara. Wah, iya Semar resikane. Ande Bima kang simonapta Dursasana kang melawan ing Werkudara wis sanggeni sing gawe isin ndi menungsane tak janture ning negara Ngastina. Wah langkauna batange Werkudara. Sipat barat tiba papanmu dewe-dewe. Madya Wusana sampun boten wonten ing ngarempit sedaya pinanggih wilujeng. Mugi-mugi sak pengker kula mriki pinaringana ayem tentrem, semanten ugi kula sak kanca pinaringana ayem tentrem. Nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna nggih Den.